kene kok deg-degan. Anggere Mitra ana kene deg-degan luwih-luwih ing perangan nada. Kurang 13 kudu dibaleni. Lho. Marake ning dewa tukang jabut nyawa. Anggere yaine menganggone sarwa ireng. Ning yen ora dingonokake ya ora ngati-ati, rumangsaku wis bisa apa-apa kowe iki. Jebul bareng mlebu ana kalangan kene cara basa umume diarani dina iki aku renang sambil minum. Lho. Mitra nyambut gawe karo sinau. Ora jeleh-jeleh kapara yen ora pinuju ditimbali mung arep kudu sowan. Lah ya kaya ngene iki rasane wong dadi Petruk kudu bisa metruk marang sapa wae. Wanci mengkene iki luwih-luwih Ndaraku Arjuna lagi tapa, sak mangsa nimbali kepengin dislimur nganggo lagon-lagon ya kang anyar ya kang lawas. Mula saiki aku arep ngaturake lagon sing urung tau diwono kene selawase. Ya kuwi tembange Pocong Jengklung. Lah Potong Jengklung. Swarawatine loro, swarawane 4. Swarawati loro duwe pedhingan kabeh. Kejaba kulite gondang kasih. Sing siji metu kuning, siji metu klungsu. Nanging kuning lan klungsu mau bisane sedhep yen padha manunggal. Swarane lantang gumuntan. Tekak aos. Sing kuning suarane seru nadyan rada seret ning ana syaratane sentrap-sentruk. Lha iki. Ya arep sentrap-sentruk kae aku ora kepethuk ya gulung komeng kok piye. Monggo. Rolu monem ati malu nemu marulu roro. Ayo, tirokno sik nadaku. Romanem roti malu nem cimarulu roro. Ayo. Ro bareng sik priya wanita. Ro. Ya. Muni ro aning sing diodoni ae nganggo r iki lho. Ro sak pando wae. Ro putri kok ro ya. Ro. Kakung ya. Ro. Bareng ya. Ro. Wis do mulya wis bubar ta? Wis. Ngopo? Aduh ditekake tekan ngene liyane Gus Mendi kok ora ngene. Rolu manem roti malu nem cimarulu roro. Iki angel wong urung tau nang ndi ngene kok. Kejaba disugahake ana kene, saiki tak lon-lone meneh. Rolu manem roti malu nem cimarulu roro. Iki diakam dicatet ki ana kono. Meh ra kleru iki. Ayo. Rolu manem sik, rolu manem ya. Rolu manem. Bareng ngitung-ngitung kok dhewe. Cateten sik to, Nger. Rolu manem roti malu nem cimarulu roro. Ya. Rolu manem rolu. Ya. Rolu manem roti malu nem cimarulu roro. Aneng sing ngerayut iki mau tenang. Yen kowe nyuwara tanpa cakepan ngono wis apik. Ning yen nganggo cakepan kudu cengkoke sing padha. Yo. Nanane terus gumantung, monggo Mbak. Terus gumantung sing
cakepanipun dipun ungelaken mboten mawi kabarung gangsa. Badhe kula bethek. Sajakipun cakepan ingkang panjenengan agem menika wau kok. Dapuke dapuk cangkriman. Menawi kula saged mbatang, kula ajeng dadekke napa, Mbak Yu? Lho. Wangsuli batit lho, ampun. Ampun. Mriki niki bojo kula melu, kepiye to? Lah kok arep suwita nyang aku lho. Ya karo, ampun. Sajake bocah loro ki nggih nyawang aku kok greget-greget suruh. Tenan. Ampun. Tetep dadi kanca lan ruwang angayahi kewajiban ngembangake seni lan kabudayaning bangsa. Monggo. Cetha. Sing cetha cakepane. Terus gumantung. Ya. Sirah ngisor sikil dhuwur. Biuh apa ya kuat suwe kuwi. Dudu wong kuwalat. Dudu wong kuwalat. Mawa siyung ora lancip. Mawa siyung ora lancip. Lah wong siyung antir lancip iki dienggo nyiyung apa coba? Tak baleni sik sing muni aku engko sing neruske bedhekane kono. Terus gumantung sirah ngisor sikil dhuwur apa ya? Ning dudu wong kuwalat. Ngingo siyung ora lancip. Bedhekane apa iki? Ngono, Pak, bedhekane apa? Mete. Mete diabang bayi. Yen harap ngucap. Entuk dening jambu mete. Jane jenenge jambu anu mete ning sing tengah ora tak ucape, ya ta. Jambu anu mete. Lho. Wis men candhaki dhewe ngono, jambu apa sing terus nang mete kuwi. Lha yen pancen sampeyan wegik kula nyuwun sak lajengipun ingkang babak kaping kalih. Monggo tetep pocong jengklung. Putih memplak setunggalipun kula aturi pocong ingkang cakepanipun angka kalih wau nggih badhe kula bethek ning nggih niku yen kula iso bethek kula jeneng dadekke napa sampean lho aja pocong yo aja welas karo aku mung siji kae tak tukokke noh lah piye lah kowe kontatan kuwi ya kurang cakrak aja. Kae katresnanku lho, nek iso mbethek kok cah wedok njaluk kupluk abang iki piye. Lah wong kae siji ki anggon-anggonku wiwit lahir. Kaya ngono ki biyen lah kowe entuk nang kali jare. Monggo, Mbak. Putih memplak lambut terus pleset titik jroning kara-kara ora dadi napa. Nadyan wis nyekel kunci neraka jahanan. Sanggang Yama Dipati ora gelem ngelokke. Wong arep mara diukai weli mangan. Lera sesek yang ngambekange piye? Angger jeneng tuku panganan kok tuku lombok imbuh panganan apa nang jaba? Lomboke sak bojok sing dicakot tahu siji tur cilik. Ora. Baleni wae, baleni nanane. Monggo. Putih memplak. Wis. Lambut dudu pupuk.
Yen iki mesti ketampa. Lah ya banget tenan yen ketampa iki. Kaya ngono kusik nggih, Gus. Nek Nah, wis. Kaya ngono ketampan iki ya bejane awake iki sandang pangan iso golek dhewe ya. Tenan. Nom ayu pinter nyambut gawe. Ngono tak rewangi lesu lek ku berpikir. Lah wong kok sarwa cukup, sarwa genep. Lho. Rupane apik, suarane apik, penganggone apik, anune apik. Lho, sing tak karepe anu iki cengkoke apik. Terus satitik wis maratani. Yes. Tak anu dhisik, tak werdekake. Putih memplak, agal lembut, dudu pupul. Apa ki ya? Putih memplak, agal lembut, dudu pupul. Angin duwe nikmat, setitik wis maratani. Iki apa? Bocah iki anggere jeneng aran angel-angel men lho, Pak. Ha kaya ngono caramu ngrusakke igaku ngono lho, Pak. Anggere pinuju nglilir guyune apik men to. Ayo, betaken. Moto Moto. Oh iya, terus. yen ngucap mbak sing prayoga. Moto. Bedakane moto. Ya pancen prigel. Aja ganti gotang isen-isene lan. Rene ora. Wantine jam 09.00 kok wis metu Petruk gara-gara. Kowe iki ya. Wong pancen kudu ngono. Dirisiki mendang becik sing padha digarap. Reng, apa? Kowe kok aja cedak-cedak Bagong. Ora ngono lho putih apa dosane apa Bagong iki rak ya sedulurku sedulurmu to. Ngatasi cedak kowe kok ra entuk ki marake apa? Bagong kuwi menungso Sukerta. Kowe ngarani yen menungso Sukerta iki tegese piye? Duwe cacat kodrat sing wis ora bisa dimareni. Upamane apa? Keset, sungkan, wegan. Tuwa saiki etungen ya, Reng.
aku kowe Drobyos nindakake pakaryan sing diperintahake dening Sang Penemban Ciptawening. Dene Bagong tekane kari sak kepenake iki dadak napa to, Mbok? Apa kaya ngono wae jeneng nyilakake kakang-kakange? Wah, piye ta, Kang? Apa kuwi? Apa? Ya ngapa? Bilang-bilang dina wi weteng semat-semat, Kang. Lah piye? Dikapakake bisane mari ora ngono. Semat-semet amarga urung pisen apa-apa, Kang. Mengko, ngono. Mengko diseni sawise dipedhot, ora tata ya. Anak saiki lak kowe bisa aku sing ora bisa ngono. Ora coba. Apa wis kira kok nangis ning apa? Kang. Aku bubar kewirangan, Kang. Wis kulino to, kewirangan kok dadak nglapurake aku. Kowe yen teko kewirangannya ajeg-ajegan to kok. Lah kok dak kandha-kandha kewirangan apa-apa? Ora gemeneng lak ora upi aspal kowe. Lah wis ngono mewah. Bar kewirangan, Kang. Ya wirangane ya digenahke kewirangan apa? Yen pancen wirangmu bisa diwiradati dening sedulur-sedulur mengko tak wenehi wiradat bisa niku wiranganmu ora ketara. Sirku ngono ya ora ngono. Ora takak kowe. Geman pesojo kok mewah-mewah. Aku mlaku-mlaku, Kang. Barang Ndara Janaka wiwit perang gedhe negara Ndrawati. Raden Janaka keserempet kampuhe dening Kerise Prabu Bumlama. Sapa kuwi? Ora ngerti aku. Ratu ngendi? Raju Trisna kae lho. Oh, Prabu Buma kok Bumlama. Prabu Buma diharak-harak. Buma Nrakasura. Ndara lunga saka negara Ndrawati ana kene pirang-pirang taun. Kaya sedulur-sedulur kok emoh ngirim. Lho dikirim ya kene. Ayo dikirimi panganan apa omben-omben. Ayo ndara kuat lah aku kowe iki mangan liyane njukuk wulu pemetune alas kene ra bisa mangan. Lah sir kuwi tekat-tekatan. Lah ya tekat-tekatan perkara apa? Jroning aku menyang desa. Kuwi saka kadohan aku nyumurupi. Nyumurupi apa? Nyumurupi pitik. Pitike ireng anake pitule turu ana ngemper. Gagas aku mengko yen pitik wis tak lakon tak cekel, digel duwite dienggo mangan wong pirang-pirang wong ten iki. Lah mesine ing atase kowe karo pitik mesti menang kowe to. Wis urung kelakon kok. Urung lakon kok wis mewek. Karane iki pitik. Kasawi tata-tata golek tenggok mbok wadah. Barang tak tubruk peluk kenang. Dudu pitik iki asu ireng. Asu ireng nyakot awakku sarungku digondol mulaku nganggo sarung gon iki sebabe kuwi. Oh, wirangan perkara kuwi kok dikandhakake karo aku ki piye? Ora ya wis rada kulino to bab wirangan kuwi. Ya nanging Kang, pitike golek ana Kang. Kena asu ngono kok pitik. Kang. Aku njaluk mam Kang. Mangan sing tok senengi sing lemes apa sing kaku. Anggere mangan. Ini ya, Gong. Kebeneran banget bareng kowe luwe aku ki mau bubar olah-olah. Ana ngalas. Cantele ngawe-awe. Bareng cantele selakon tak neni tak jang tak paruti klopo. Rasane gurih nyamleng. Yen ngono juti kangelan Kang, aku njaluk apa? Njaluk cantel wis entek. Wis entek kok dikocake. Aku rak kocak wis entek to. Sak temene aku beda kowe kaya ngono ora kok mergo aku iki arep nawani cantel. Ning sak temene kowe kudu krasa lan rumangsa aku kowe iki nderekke Ndara, mongko Ndara lagi sungkawa penggalihe. Pira bala nyembuh prihatin gawe rekodaya bisane Ndara ki enggak lega sungkawane. Lah kok bareng teko meneh adol tangis mung perkara sarung ilang. Ora coba. Cumpen kok, Bang. Lah cumpen kowe gampang tekan produksi Ndara diparingi. Sing perlu dina iki kowe kudu gelem manut aku. Kon ngopo Kang, gawe srana lan gawe cara bisane Ndara ki sumur penggalihe. Nganakake adon-adon apa, lan nganakake piranti apa, yen perlu nganakake pagelaran apa. Kowe arep ngono ki kabisanmu ngopo to Kang? Ayo, kowe kabisanmu apa pamerno? Bagong yo jekok kon Amerika gunanan kabudayan, wong jek iki wong suwung pangklung. Isane mu mangan karo turu kok tok jak ngembuk seni. Wis tak kowe aja ngenyek karo aku lho.
Bareng tekan ngono iki sak temene aku nek rada gregeten karo kowe iki. Apa rumangsamu kowe bodhok-bodhokke aku ngono iki aku ora srik ya. Najan ing tata lair aku mantuk-mantuk ning batinmu kepengin mamerke kabudayanku. Bagus. Kowe duwe kawignan ing babagan apa? Aku ahli teknik saiki. Apa? Teknik. Teknik apa? Kae lho ngarep sing ngurungsit-ngurungsit wong teknik kok teknik. Upamane kowe saguh dandane apa? Iki ana swijining piranti kan rusak, kowe ngaku bagian teknik. Iki ning montor sing rusak upamane, yen kuwi aku ora kulino. Pomo radio rusak, aku ora kulino. Pomo meser box rusak, aku ora kulino. Pomo tape recorder ora kulino. Aku kuwi wektu dene iki muji marang teknik perkeretaapian. Bagus, ora ngono to kok. Aku melu seneng sak wong tuwa saku lunga wis sak temene bisa minut kowe tanpa nganggo probiyo. Pamane ning sepur rusak ora kuwi sing tak karepe kok. Teknik perkeretaapian. Saya sangat membenarkan kalau ada kereta api yang berjalan di atas rel. Ayo terus. Ya wis. Lah ya terus piye? Lho ya wis. Lho lha kowe iki benerke apa ora? Aku yang benerke lah ya padha. Saya sangat membenarkan kalau ada kereta api di atas rel. Lah wis lah ya. Lho terus apa? Aku nek ngojake ta aku benerke yen ana sepur mlaku ana dhuwur rel kok diliput iki sing ndi? Oh, ya bener kowe timbang wong edan iki karo lumrah kok teknik. Sik ta. Yen pancen kowe jajah nyang karo sugih ilmu kok takon karo kowe apa sababe tengah rel diwenehi watu cilik-cilik. Ora. Aku tobat iki gong ora ngerti iki. Ayo kowe ketokno budimu. Ana wong susah ditulung malah dijalu-jali. Apa sebabe? Ayo. Tengah ngeril kae kok diwenehi watu cilik-cilik. Ora ngerti. Aku ora ngerti kok. Duh, Kong. Tulung aku ribet kang tak sandang ngono gage padang lamar ngono bisa menehi keterangan babakan kuwi kok. Ben ora ngerti tak terangke anane tengah ngeril kae diwenehi watu cilik-cilik. Yen diwenehi unde-unde ora urung tok pangan. Ya ora? Oh ya bener kowe timbang wong edan. Saya sangat sayang kepada para hamil kalau tidur mengkurep. Iya kowe. Lagi ya toh. Sangat kami sayangkan kalau ada orang hamil yang tidur mengkurep. Ora sapa emane ora gelem jake kon ngono dadi nekat. Lho lha iya ngeman iki jane ora apa apik ta. Ngeman iki barang latok eman wis mati kok dadak eman iki gunamu apa? Taran yen muluk-muluk otakmu bisa ngerampung isamu barang gawe kok jebulane malah sembrono. Pomono kepaling ndoro bukan salan-salan sing ngali aku kowe digawe ngaturake sinimulan apa sing wajib diaturake. Ayo kaya beli to. Kabisane awake dhewe iki mung diwatesi ana seni-seni sing lakoni awake dhewe iki. Ayo bilang-bilang daerah kumpuke dadi siji, Banyumas. Banjur ya kene iki, ora damulan sithik. Ya Semarangan kabeh kumpuke dadi siji, sithik-sithik dijukuki lak suwe-suwe dadi akeh. Kowe tak pasrahi seni Banyumas lah, kok ngono. Yen seni Banyumas aku pancen Indonesia. Kowe tak pasrahi seni gagrak Semarangan lah, wong kuwi aku ya Indonesia, ngono. Kowe tak pasrahi nembang pangkur karo Solo kene. Yen pangkur pancen wit cilik aku pancen ora sinau, ngono. Dandang gula gedhong kuning. Lah yen dandang gula ki lha kowe luwung takon aku. Kowe bisa apa ora? Ora bisa. Lah sing kok isane apa cara balen? Tak dumplong kunes, kalau balen kok disindani iki piye? Lho lha piye kowe takon karo aku? Kae aja ngopeni kandhane Bagong, ora urung sewengi ketebut ngomong ngrampungi Bagong tok ora rampung-rampung. Tak wiwiti sangka ing gagrak Banyumasan. Lho. Walase Srendra patete Manyura. Aku pengen ngrumakake aricek gagrak Banyumasan. Dados.
rada pidung. Abene anggere aku ana kene iki sing do ngoroyo ana kono. Ya iki ana mburi kuwi tak kono dhewe sapa. Tapi Mbak sing ora mau telu wau, kula sambunge teng iki. Rama napa lho? Wong gindak wae. Ngono. Nah, sama remuk. Ayo, man. Kene ora ana sumur, kene anane mung banyu pompan. Kudu ngono sambungane. Lekak tibang sumur ramah. Lha ngatasé golek minjo tiba yang sumur apa wite minjo nang dhuwur sumur apa piye? Nak kaya ajen-ajen kok logikane ora gelem lho kok. Ayo wong kuwi kebenaran men pange iki manggung sumur. Lah ya kuwi jenenge ora ngati-ati. Kaya ngono kok dadi wong wedok. Wong wedok kurang pengati-ati lan ngerti ekonomi boros. Gantaan dalam kekeluargaan, ora toto ya. Ya terus. Golek bojori kakok ngawur. Lah ngawur kae wae wong milih kae ora gelem, milih kae ora gelem. Gegeten aku golek bojo iki wanci bengi. Lah kok ning melo-melo wae iki widodari darat. Jenaren ya jaman wis modern widodari kok darat numpak sepeda. Tak jawat iki diwangsuli ora lho. Lah kok ana jalanan sepedane ku nubuk-buk tiba glodak. Lah entuk jalan nek war nyinggol aku lho. Kene nduk tak tulungi pamisulane. Terima kasih. Kudu widodari jebul wong lanang lho. Wah, bocah ngawur kuwi jenenge. Mula ngawur. Yo. Men. Ora nyenggake nyentak iki. Apa nang nyeleke kulit ninjo sak dikelo, lho. Kon golek mrinjo kok mau tibake sumur iki cemplunge sendang. Kaya ngono ora wong wedok ganas nang kulit ninjo, lho. Kene ora ana sendang. Lekak tibang sendang ramah. Ayo lho kok tibang sendang. Wah, tibang nganggo. Terus. Golek bojo sing ganti dalan. Wis pikirin sik ya. Kowe ndek bojo dalang iki jalange dipilih lan pikirin. Dalange aku apa udu? Nek aku aja tok pilih, aku wis pokoke sesanggan, ngono. Kowe monggo kepengin tak pek bojoku ora-orane kok kowe seneng karo aku rak milik kaya aku kek kuwi lho. Engko dadi bojo 5 dina kowe mujek-mujeki aku mati, perlu kempul luar tok dol ya ora? Ora toto kaya ngono kok ngajak wong. Matane sing mati sambung mawi bangsa. Nene. Sampun kaaturaken sakmangke gagrak malih inggih saking banyu ning dadi Banyumas lho. Monggo. Larase Slendro tetep patete Manyura njukuk lelagon sing gagrake saka banyu ning wetan dhewe ya kuwi Banyu Wangen. Lho, padha iso, Bang. Bisa. Mripat dilatih dolali kok. Dek apalan ngoyo-yo yo, rekane digawa cemplunge netas tekan omah daden geni. Pokoknya ngono ora jare unek-unek kelek lho. Ning iki ora. Lho. Dibawani dhisik gagrake Banyuwangen, Bang. Esuk-esuk ae lho, Bang. Lah iya mulai iki men digoleki sik cakepane. Syukur nek wis diwo nang dinekno. Ora adem ya, awannya adem numpak perahu. Lah yo salah satu tok tanding kono. Kono adem ning ora-ora ngeblak ngono wae.
sisir banyu Pak Ani tempoke terus sing wetan semburan apa nah wae mleset kono tak tampani tak umbah kene andek mulane tokke kandak cetak bopong saiki ngopo karo aku Surya handung kapnat yani ting kuning ya, Bang. Ya iya. Marake begerane kurang. Balungane ora gelem nyetel. Dek gamelan ngedabyah uga guru penerus karo kecal. Karo suwikan. Ning wong teko adon-adon dadi cara. Kono iki kira-kira ngene. Ya ora ngono. Yang iki jenenge kurang tranggenas lan trampil. Ngono, yen pancen ben tranggenas lan trampil wong saron barang iki ya ditabuh to. Si Peking ya ditabuh. Siapa ini Peking ya? Kowe Peking, Kang? Ya, udah tidak. Kang, kowe Peking, Kang? Ora nang Kang. Mula jane ya bola-bali. Yen sak durunge wis dirancangi ya kaya ngene iki apike. Iki bubar saka Banyuwangi saiki saka Semarang. Lumrahe jaman saiki sak nggon-nggon kok krungu irama dangdut. Lho. Kene arep tak aturake lagu sing iramane dangdut. Lho. Lagune lagu begadang laras pelok patut nem iramane dangdut
Sapa swarawan sing wani neruske? Lho. Aja mung swarawati, swarawane kudu diketakake. Ayo, Dok. Dasar dina malam Minggu kliwon. Orang nggo malam Minggu iki wae. Dasar dina malam Minggu. Wes, ya. Selawase ditake lagi ana kene iki nggo pasugatan. Sanga seneng-seneng kuyang dandut yang aku dolan kewengen. Takoni bojoku Mas, kok ngendi? Sekolah dandut aku ngono ya trimo. Kowe nawan aku njaluk ngombe nduk, nduk dandut ngono ya trimo. Nek aku arep mangan nduk dandut ngono mangan. Ya mung sing dadi gumun kowe lho. Jam 3:30 bengi kok bojoku kuwi ngubah aku Mas ya do dandut ngono iki. Kalau tak genake iki ya aja dandut iki ayo mlaku-mlaku ngono sing dikarepe iki. Lah yen tembung nyamari ora tata wancine kok jam ya ngono. Lah ya perkara wancine iki ya mlaku-mlaku miturut sak wanci-wancine kene to, Pak. Iki mau irama dandut wis katur kurang sepisan dimatake. Larase pelok tetep patete 6. Won-won sinom parijata laras pelok patet 6. Ngono. Kipate sondong metro. Apa eneng ngatasi panjata mesin kok 3 suku. Ayo aku suka ngulon durung gulangan iki lho, Gong. Kalau digacekake lho. Yo. Kita wangite kita sama kadang ya ini banget panarima ulun dene Suratul pangabekti marang jeneng ulun. Ya ini mara kene tak ulune. Oh apa kuwi? Kepati kok kepati. Kepati hamon sutri. Ayo kliwon. Kaya ngene iki wegah bubar ya aku, mati kaya ngene iki. Sok kapan meh ya, Bang? Wis. Ayo engko giliran kancane genti ngono. Patok menolopi. Apa kuwi? Awake dhewe terus kae lho, ngupuli kok
Monopolo. Poli. Broto dininglakan. Rama semene iki aku giyak ning mesake sing gambang. Saya jengkat men. Ya penggambang amatir to. Tanpa kembangan kudu digebyaki. Kaya meneh kok njaluk itung. Wah, kontakane suk-sukan dhisik dhewe. Bareng uramane rangkep tabuh disalahke siji. Tak takoni kowe iki gambang apa nyaren? Apa kowe? Nyarok kok nyaren. Oh. Monggo, Mas, Mbak. Lelakone isih dawa. Marang age kae sawangen Kyai Semar ora sida rawuh rene malah nunggoni ndara lagi tapa. Reng? Apa? Aja nganti dadi pendangon. Ayo aku kowe Bagong ngadhep ndara mudaring penggalih desane Endang Kempel piye to? Oh, dole nala gareng Pedruk apa dine Bagong? Apa mo? Apa mo? Mengkene wujute satriya kang sekung semedi. Bebasan Musarira Bathara bisa meper ubal kanepsa ning Pantandriya. Ndara Janaka tapa ning Guwa Witaraga kene elingmu wis pirang taun, Gareng? Oh iya, Mo. Wiwit aku isih umur 8 dina ndara wis tapa ana kene. Reng. Yen Gunuman iki sing nganggo Udanegara. Umurmu ki bareng Gunung Merapi. Mung umur 8 dina ndara wis tapa ana kene iki tapa atusan taun ngono wisan. Kurang sithik luwiya ora akeh mo. Ndara tapa ana kene kuwi antarane kurang luwih munggah mudune kiwa tengene yen diitung cetha nganggo kawruh nganggo driji ndara litapana kene mau ing antarane kurang luwih ngiwa nengene munggah mudune yen diitung dene ndara tapana kene mau ing antarane dudu prenet wong kowe ya wong ora petus kok arep gantar ora ngerti wis penak iwa tengen barang disasak kene ngopo. Ndara. Mbok ingkang ngabdipun Semar menika dipun jateni menapa sababipun dening Ndara tilar kasatriyan. Mangken wonten salebeting guwa mboten kepareng andika menika menapa ta sababipun. Mariati. Kula Ndara. Bareng ana ngalas jenengku dilih, Dole. Ayo mending leh ndarane ya. Ini nggonku ku eneng wong jenenge Kliwon ngalih samekta ya eneng. Wong jeneng Kliwon ki titi mangsa lahire dinane ngalih Bambang Samekta. Jampok. Kula niki gumun Ndara. Gumun apa, Mar?
Ndoro niku tapa pirang-pirang taun mboten ngunjuk, mboten dar kok seketa mawon. Anak kula Bagong niki setengah dina ora mangane oleh kelenger kok karo tengah sasi dhewe lho. Lah wong Bagong kok tak ukur jiwane Ndoro Janaka ki rak ya wis ngalor ngidul lho, Mong. Ora. Ndek pun anggere kocah-kocah dina ora mangan. Kocah-kocah dina ora mangan. Ndoro niku pinten-pinten taun kok seketa mawon niku sababe napa, syarate napa, Ndoro? Mangkene Semar. Nggih. Anane Ndoro nggone tapa pirang-pirang taun dak mangan, dak ngombe kuwat iku. Marga ngene, Mar. Kados pundi, Ndoro? Saya bakal ampuh meneh Ndoro kasektene yen pancen gelem ngurbanake sawijining batur. Upamanipun sinten? Rening ana wong tuwa sing wis kakehan umur ora urung kepaten ana dalan becike kowe tak pendhem urip-uripan, Mar. Kentong lesung, parah. Lah kok kowe nggege patiku muka yen ora sir karo ibumu kowe, ora. Bagong iki dudu wong tekad-sikatan lho, Mo. Ora. Nek wong ngarep ibu sambungan ki nyatane nak garwane bapak to. Ora Gong kowe ngerti? Garwane Kyai Semar kuwi bebisike Betari sapa? Tak ngene nek kowe ngerti, ora. Wah, wong kuwi ngutok sejarah. Ora biyen putri saka ngendi? Anake dewa kang bebisik pukulun Bathara sapa? Jenenge Betari sapa? Kuwi bedane bocahe kandhake aku ora. Garwane Semar kuwi putri saka Sandakara. Tasik Madu, ayo jejer to, Tasik Madu karo Sandakara. Ora. Putraning Prabu Kasida. Lho. Kalsendra. Oh, cilopan iki. Ning sak temene kuwi dudu. Lah piye? Kuwi dudu manungsa jelantah. Apa kuwi? Ae lho nak mloho kaya manungsa wantah. Lah, kuwi titising gula ndemblo. Apa ta? Aku arep muni titising widodari iki kleru gula. Titising widodari. Jenenge Bathari Ganas Patri. Apa ibuku widodari iki jenenge Ganas Patri? Ganas Patri jenggilmu apa piye? Bathari Kanastren. Kuwi garwaku kang piningit. Wong sak jagat nyawang Semar kuwi katon kuciwa wujude ning yen bojoku anggere ijen karo ijen. Aku rina wengi dingungrum. Rina wengi dimanuhara. Aku ngereng genteng kepengin pisahe jeke ora gelem, ora. Ya sing dimelek wetenge kaya kuburan kuwi malake ora. Wong genah sesawangan wis ngalor karo ngidul kok. Wah, Semar ki yen pinuju nglacut Semare malih kadiwatan dadi Bathara Asmara Santa baguse ra ilok-ilok, Bang. Oh, kowe iki apa ora? Ndoro kaparenga paring dawuh, mboten ketang daimah, Ndoro. Apa kowe? Mung sak wanda sak kelimah kok daimah. Kula niki yen awan mboten tilem yen dalu mboten nedha, wale awan mboten nedha, dalu mboten tilem. Ah, nyatane ngono kok. Kula rewangi mrihatinake Ndoro, kula rewangi kurang turu, kurang dolan, kurang adus, kurang sarung, kurang jarik. Mbuh ra guneman. Aku matur ngersane Ndoro, tanganmu kowe-kowe aja takon dosa kowe. Tak sotke dadi werjit cacing, gage munya. Ya mbah to. Aku gelem tak sotke ning dadekno manuk wae. Brune iso adus tekan ngendi-endi, iso weruh wong mabur, iso weruh wong adus, iso weruh iwak. Kowe dadi manuk, ya manuk blekek. Manuk blekek iki blekok cilik. Didol turut lurung. Bareng ora payu diselehke ana lemah digondol tikus ya. Ngerti ya mbiyen bapak kaya ngono aku lahir cepet tak pides sama. Tenan kok. Asing pides yo bapakne kok. Li. Rening Ndoro ora kepareng ngendika yen aku kowe ana kene rame-rame ora wurung.
ngrubeda kaweninganing penggalih ndara. Dule, ayo padha semingkir. Yang ndi mo? Golek pondokan ngendi mo? Lah semingkir golek pondokan ngendi? Kae mawaneng Benda Growong. Benda Growong semono kok gedene dinggon wong papat apa sedeng. Bendane Growong ana papat. Sing siji isi ula. Sing siji isi luwak. Sing siji isi macan, sijine isi kidang. Aku milih sing luwak kok. Mulai ana kok arep domino karo luwak aku lho. Rampok luwak kok jak domino lho. Mbok menawa gelem medar kire, karo penen rek. Ya niki dandang gula rek teng tembang macapat. Dandang gula tembang macapat karono. Tanpa ngenteni tintingan. Ayo srebda nyang laras to. Sejatine urip manungsaku, urip nang donya pesasat mung mampir ngombe. Sing kok kemampleng ya ngene. Arep liku-liku ning malah ora petus. Upamakna wong turu. Lho, pamane manuk mabur. Upama manuk mabur lunga saka gulungan nika nati tiba wulu apa pundi pentokan benjang wong kongsi kaliru upama wong lunga nangga lho sanja sanjane yang tangga siapa jan sinanjan ora burung bakal mulih mula-mulanipun kuwi jenenge latotok wulan sukane ning ya turah guru wilangane mulih mula-mulanyo kembang ngepring narayana maling baut maling putri konangan ya Mas Poniti. Tiba telu gedhe lho, Pak. Sampun ndara dipun ketakaken anggenipun Semedi. Dawuhipun para werda tiyang ingkang wani ndukaraken tiyang Semedi menika ageng dosa kuwin pilalatipun. Ndara? Ngene lengo praja sangu. Ndara iki sarira kok lurus, alus. Kuning gemrining kaya kentana sinangling. Bocah-bocah. Lho iki wong bagus. Lha iki teteke piteksa, kumpul sing cendhek ora keduwuran amal sing ora kecendheken. Wong bagus. Demokane iki lumer. Kanggo wong wedok nareng unggah-unggah iki. Wong bagus iki. Kulite iki dengaran nek anyep menan cendel jang apa. Iki kulit apa? Awak kok le bengkerok. Kaya geger boyo. Ngambune pete jebul bagong iler ora totong. Saileran kok patang ember kok. Ilup, Pak. Ilup. Tarto. Kowe karo ndarasana kok jangkar to, Gong? Ayo, Gong, yo. Tak goleki kalem cilik tak dusi. Karo ndarane kok jangkar ki piye? Apa crita nalika semana-jan kaya ngopo pangrubitane sanggar patatatur parandene mboten lebah saklimah tan kepareng angunan dika wauta kang ana ing antariksa. Umrasak kaya udan sinemeni pangejawan taing para widodari pitu saweneh ana kang kasurung ana kang kajayu.